Jenengku Kisti, aku duwe kanca kecilik jenenge Alno. Alno wis tak anggap kaya keluarga dhewe. Mengendi-endi aku bareng karo Alno terus. No, jenenge ki ngolati Kisti. Kowe Kisti. Oh iya. Hai Kisti. Bisa dari mana satu. Dalam, kenapa no? Aku ngesuk ora bisa mangkat bareng karo kowe. Kenapa? Aku arep nulis di era-era. Oh lah ya wis. Apa ngesuk mangkat sekolah karo sapa? Dewe yo iso. Ya wis. Apa ngaring kelas sih ya? Yuk. Masuk kelas. Yo. Raman karo nyong. Dewe wae lah. Ya wis. Yuk mau kelas. Yuk. Yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saiki anak-anak bebas yo. Enten rapat mendadak. Oh iya. Saiki toto-toto. Mari salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tolong. Sun ya wis nulungi. Oh iya Bapak. Wes sih jangan di dene aku tembe baru kowe. Aku bocah pindahan arep sekolah nang negeri papat. Oh alah. Oh ya wis ya. Aku arep sekolah di situ ya. Ya, Oh iya. jere kowe arep ora mangkat sekolah. Ora sida aku nemu perbedaan. Oh alah. Ya sih berangkat bareng. Yuk. Saya kasih sukar jambret malah kena. Yes. Gue mbok bocah sing nulungi aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing. Iki ana kanca anyar ing pindahan. Monggo Mas kenalke awakmu kanca-kanca. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jenengku Yoga, aku sekang pindahan Kang MTS. Asalku Kang Banyuwangi, umurku 14 tahun. Moga-moga dhewe bisa dadi kanca. Monggo lenggah ing bangku kosong, Mas. Nggih. Mau tiba. Alas ya. Coba pengen sih arep telinga pas aku copetan, Bu. Iya, aku pindah ini sih. Iya. Salam kenal ya. Iya, jenengku asli jenengku siapa? Jenengku Yoga. Walah. Akrab temen ya. Sampun istirahat, saiki istirahat sih ya anak-anak.
Yuk ya guys, nyamuk kan ya. Bocah mau sih pas tolong ikut coketan. Iya. Oh, dia ngakak temen karo kowe, padahal udah kenal. Iya mau apa? Apa ya? Wah. Wis ya, nyemani kantin di sini. Kowe mek akeh lho. Ya wis. Yuk. Yuk Kis, mang kantin. Yuk. Yuk. Kayaknya mau ngeliat dulu. Ini mari ya. Yes, aku orang mau kemana manicit ya? Iya, aku tak kenal minum kene. Aku balik maning ya. Ya. Guys, Dari mana Pak? kowe gelem ora balik istirahat mari nyem aksara Jawa. Iya, kok. Tenan ya? Ya. Ya wis nyemong kelas di sini. Iya. Tas kiasin yang gitu ya, baik-baik. Bisa? Yes, yuk kelas. Yuk, yuk. Tas nggak bateri yang marai aksara Jawa mah juga yuk. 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 Misalnya kayak pasangannya kekian dhuwur si pasangan dhuwur ke pak terus karo sa kayak piye pak lagi pak wis kok wis kayak gitu mudeng mbok Ya wis. ya. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gusti. Dalam aku balik sini ya Kis ya. Jujur yang biar salah wis kan. Ngapurannya aku terus mau kayak keluar dewe ya. Jen, aku salah apa ya? Apa Kisti dua rasa mang yoga ya dadinya ditolak lah Jen. A few moments later. Hai Kisti. Wis Melayu nande. Monggo Mas. Monggo Mas. Lagi. Ayo, jenenge lagi mu juga. Urung war. Sabar ya.